Maksudnya piye Pak sikil loro? Sikil loro. Kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Loro. Nyah. Yo. Nyah. Atuh piye manut bapak to. Hoka, hoka, oh. Sembah nuwun. Nata ambekan. Isih bapakku. Nggih. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu mak cange Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku cintaku sayangku. Alah, alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Dipertemukan kembali. Panggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah Nggih. luar biasa. Luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengkugati. Nggih leres Mas. Hebat. Pak Hebat. Bayu luar biasa. Luar biasa. Gawe pengeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih to. Nggih to, penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Ya Allah. Bot-bote nggone luri budaya kok Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa Pak Bayu iki? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netake anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane? Nggih. Weh, ning senes wayangan. lah napa niku, Mas? Wong main ceki, Pak. Walah, golek cuk-cuke dilumpukke akhirnya nanggap wayang. Luar biasa. Wah. Cara jiwan mriki pun boten wonten kok, Mas. Boten wonten wong Boten niku wonten. mlebu larangan agama, larangane
apa marentah Nggih. niku riyen ngen kula dhewe kok Pak luar biasa Mriki piyai agamis. Cek. Agamis nggih, budaya nggih. Nggih. Lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Nggih. Tegese masyarakat yang hebat, Yang nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat elok. Hebat. Penonton kok kaya ngene okae, mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Nggih. Wong angka loro dalange dalang kondang Ki Alex Sabdo Utomo. Wah, Nggih. luar biasa. Luar biasa. Oke, penonton kaya ngene oke iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Sangke semangate. Semangat tenan. Yo. Kanca-kanca yo mulih sinden mulih karek Pak Alek dhewe nang kene angung-angung teko jam 11 awan. Lah dene kaya wong kocluk. Lah nggone sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Ya ampun, wong kok sugih men kaya ngene. Dadi gelo aku, Pak. Lah kok iso? Ngerti ya sing nanggap wong sugih hak kentel rego ngene iki. Bola-bali wong ya sedulur kok, Pak. Nggih, nggih. Kaya ngendikane pake. Aja meneh kok sampean aku ya gumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ming pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Ping 3 niki. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Nawi kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi nggene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Dadi Walah. Tak kira ngitung iki tak kira pirang-pirang. pisan ki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Wis rasan Nggih. ngoten, Pak. Tanpa paseduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres Nggih. kados ngendikane Bapak wau. Nggih. Pak Bayu kuwi musuh siji kakean. Nggih. Neng nek sedulur 10.000 sih kurang lah. Sing kurang, nggih. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang betek-betek mau golek sedulur Mas Bayu. Sedulur, nggih. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane. Duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin. Ikhlas. Tenan, Mas. Lahir Upama mboten disangoni. Alah wanita kak demit kene ora masalah. Nggih. Dipun sesuaiane nggih, Lur. Nggih. Mas gareng terala mengke mboten bayaran. Ora masalah. Lho. Wong wis dilunasi kok santai. Oh, coba nek aku kene keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji Nggih. piyai sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas. Dadi wong ini ki mengke kula ya mau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, duit ki mung sarono. Nggih, Sing Mas. baku nggih pas seduluran Nggih, leres. tau. Nggih. Slogan kula kalih Mas Bayu kok padha niat atine. Lho. Musuh siji kakean gitu, sedulur 2.000 10.000 isih kurang. Nggih. Nek golek musuh ora tekan kene, nggih kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Mara tuwa turu duya indasis dadi musuh Pak niku, Pak. Nggih. Oke. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. Ngetrep Ngetrep. ngeretep Ngetrep. Ngetrep. trep Ngetrep. ngeretep alon-alon Omongan karo kowe kok angel. angel rasa digarap alon-alon wae alon-alon Nggih. Ngetrep. ngetrep wis langsung bener. langsung ngono wae ya. Nggih. Wonten ing ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh Nggih. sedaya pinaringan sehat jasmani sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen ya dongake subur kang tinandur panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane mundak pangkate mundak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Nggih. Insyaallah somben enek menteri sangka kene Allahumma Amin. amin. Sing baku siji donga sapu jagate, Pak. Nggih. Para pamriksa sedaya warga masyarakat Ngetrep Jiwan sakiwa tengene kabeh pinaringan selamat donyane, selamat akhirate Allahumma Amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik
fitrah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, dalang sing niki lho aja diomong-omongke to Mas isin. Kula ki njunjung pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake Pak iki wis kawit puluhan tahun, puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. Selawe tahun punjul kula nggih dadi anake Pak urung tau krungu kok Pak Alek demenan urung tau krungu. Lah lho iki lho sesine iki sesine. Iya, sangke primpene kok. Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Njaga wati. Lho, njaga mata. Nggih. Njaga pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak. Jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, nggih. Nek ngendikane Pak Ustadz lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, nggih, maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insya Allah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten, Pak. Teng dalan gede ketemu wong wedok wayu, wah, kula tergoda iman kula terus mulih. Oh, mulih, Mas. Mulih. Natap bojo. Nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustadz. Pripun niku? Ayu sing neng dalan, Pak. Bener tenan. Walah. Ning ayu ki lak mung nggon tata njaba. Nggih, nggih. Nek ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih, nggih. Dongane kangge Masyaallah Mas Krisna. Mas Krisna, muga-muga dadi bocah sing soleh, bekti ngabekti marang wong tua, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luweh mulya luweh bejo Mas Krisna. Allahumma amin amin ya rabbal. Berarti anak sampean ya kaya ngono to Mas? Alhamdulillah ya gareng nggih pangestunipun nyopet ya gareng to Pak. Ya kepinterane ya kaya sampean. Lho pripun to anak kula sing jenenge Wahya nika kelas 6 SD. Nggih sing Wahya nika wis njaluk gamelan kok Pak. Nyeni budaya wong ya rembesane budaya kok iso nabuh iso ndalang iso gareng tak tukokne gamelan Pak. Lah terus kenong siji tok nggo dodol es dungdung. Oh alah ya nut kemampuane Pak. Nut kemampuan sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul iso kanggo napake laku anak-anake. Bener Mas. Mbak, yen to paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad tenan. Kula ki nek ndongane wong apik, wedene urip kula dhewe muntir, Pak. Tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya, pangajap iso balik luwih apik ning awake dhewe. Betul. Ning nek ngucape ki ala ning wong liya, engko nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe lak luwih rekoso. Sesuatu yang baik ndang dilakoni, ndang ditindakne nggih to Mas. Tegese menyegerakan kebaikan. Nggih. Oh, saestu Mas niku. Nggih. Jenengan swarga kali neraka pilih pundi, Mas? Swarga. Swarga. Swarga kali neraka? Nggih swarga to, Pak. Wah, kamangka dari kecil sekolah agama wis ditajarke. Ya supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga. Tetep gadangane swarga. Nggih. Sesuatu yang baik ndang dilaksanakan ndang ditindakne nggih ta? Betul. Nggih. Jenengan milih swarga. Ya ndang budal. Oh, kepleset aku. Kepleset nggon menyegerakan iki mau. Lah dadi sesuatu ki ora kudu kok keprungsung. Ora kesusu lho. Nggih. Oh, mati iki kabeh nglakoni. Nggih. Ora entuk wedi. Gelem ditandur ya kudu gelem dipanen. Nggih. Mula tembunge mati hurufe MATI. Tegese M. Makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal atau mati. Nggih mboten? Nggih. Terus M. Akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Nggih mboten? Nggih. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I. Iki sing jenenge takdir. Wis cetha. Oh. Matio. Wong mati kok iso iki dadi matio to jenenge.
orang rembug nggon mati Nggih. ning rembug ndongakne Mas Bayu Nggih. muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka Amin. ora lokak tambah tebak ora kelong bisa gumolong. insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih Nggih. nanggap dalang Pak Alek Amin amin Mas. sing ngusulke kula berarti kula katut Nggih nggih. ngantek dalang Alek sok ben ganti Kudu. dagelan titenono Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. cangking Sesuk jenengan teng pundi Mas? sesuk kula ten Kalteng Pak Lah kula ora pojak. kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok Pak dadi urane anggarane mung cukup sithik wis sampean sesuk yo mayang dhewe Nggih. Pak, elok ngangge banget nggih. nggih Penonton. iki sing diantu-antu penonton Nggih. jutaan niki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona sang idola Nggih. nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah nah Nggih. Idola genduk Niken Salindri Nggih. Langkung prayogi kaaturan nggih. iya monggo Nggih. monggo Nah. Pak ingkang murba Nggih. Monggo nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten ing panggungan. Yo, Cok. Di sepoti, Cok. Yo. Mangga-mangga genduk Niken Katuran minggah wonten ing panggung. paling Yo. para mikasi mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayang ada di jalanan insya Allah tadi mualeh Disambut nganggo mercon. eloke Mbak Niken ngeten niki Lha pripun? Niken teko sing awal banser 10 Niken bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel Ya aja meri kok. Ora entuk Menungso iki duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. betul Mbak Nah, Niken munggah sepote elok kembang api jedul meneh Nggih. kula munggah jego kikirik wau ora masak. rezekine dhewe mangga lho niki lho genduk sampun Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam Sehat Dere selalu. Tepang. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri Dere Ajar nggih Pak. Nggih, Bilih nggih. mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Injih, ora Nggih. masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih Pak. Dadi Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku to. Niki Nggih. mriki dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak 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 Bayu. Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersane kula piyambak niku Nggih, sinten leres. pun Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kula kinten lek Nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Dan kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek bleglek iki tenan. Kok cekek deglek. Cekek deglek. Tekese tenanan. Cekes iki. Tenanan iki. Terus Aku terang. terus tekone nggone. Sela, iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan sing nanggap Niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa lah. Jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah. asline Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui.
telung dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Heh? Wangi. Heeh, jajak wah salaman begini. Karo sapa? Karo lawu. Iya, coba ta. Lho. Kak. Piye to? Piye to piye? Heh? Piye? Nak kono genah ambune iki tak Ambune niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepi salim. bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo niken coba. Coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Bu ya. Loh, fresker. Iki fresker apa bal pirik ya, Bu iki? Antarane fresker karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya, Bu. Iya. Cantik. Nggak boleh wangi. gitu. Salim dulu. Alhamdulillah, anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Loh, kayak apa? Wangi. Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau lho dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak. Dadi. Oh. Niku. Oh iya. Kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki Siapa sing ngomong tuwek? Kamu malah lho, Alek ternyata tuwek. Oh, Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom Lah, ngono ngono lho. lho. asline yo enom. Terus Ketok suwek ki Kok suwen tuwek? tuwek kok tuwek. urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Ha nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, Nggih. pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom Nom. to, Pak, nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. nek santen sing tuwek. Nek Nah. dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, Eh, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Napa ora enak? Ngawur enak lah sing tuwa iki sut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak Iya. tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Oh, Nek ngono. sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Ora Lek iso. pengen rujak kae ya, Pak. Ah. Rujak cingur. Kayak gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang teh ora nyonyot kabeh. Oh, Rujak iya. ya. Jangan bung kae. Heeh. Nom po tuwek. Nom. Nom, ya coba jangan jajal. ori sak bonggole sak barongane. Ah. Lempora. Cek. Aku Ora nyokrok kabeh ning ati. Monyor tenan kok. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Iya. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek kabeh Betul. milihin nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Menyapa, nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Nggih. Sampun menyeluk Menyeluk itu. Nimbali kula. nimbali kula Nggih. kalian Pak Alek, Nggih. kalian Pak Dik Garangan. Ayo, ojo. Gareng. Nah, ojo garangan. Aku nek dilone garangan nesu aku. Boleh kok iso. Aku iki luwak udu garangan kok. Yo. Pak Dik Gareng. Nek dilokne apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya, pikantuk rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokak ning malah kebak, mugi-mugi seger waras, Amin. awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo ndang. ingkang Sing ndi? Ndi, ayo. nika seta jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak ya ngono-ngono. Ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Masa sampean pisek to? Ya.
iki lho jempole lagi golek iki lho, Nduk. Ya. Lah, kalau wong wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat selalu. Wah. Nggih, Wah, kuwi jenggoten to. Iya. Tekon mangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Heeh. Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Datengan kene jero abut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku. Oh, Ndak iya, patek. Oh, min dua. Nek sing Iya. muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Seguan ke Parang Mingga. Oh. Nggih, leres. Elah. Nembang sih, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa, kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku Nggih. bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Nah, Monggo niki kula kayak nabrak kene ra yo. Apa toh? Nabrak piye to? Sepur enek jalure dhewe. Oh, iya. Wong ke sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok Iya. menggok nonton wayang iki. Pakeri nasa nggih, Pak. Nggih, nggih. Saya rasa Anak mau wedok sing SMP ke yuk suarane yuk wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Non. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Lho, sing ngomong sapa? Oh, ndak, anak baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Bosen ah, Iya tadi. bosen. Lah kok bosan? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiasaan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digang. Nah, Kamu kowe mbok yo gimana sing duwe aja, inisiatif to. Ndak punya bodoh gitu. Ndak suka kowe. Nah, Aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, Tidak bisa. Lah, kecuali- Ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CCTV tahu ndak? Ayo ndang digandeng Lah aku. gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Lah aku ngenteni mbok tawani kok. Aslinya ket mau ngempet toh. Lho aku ki asine kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis Roman. Wis kemudu-kudu jan aku lagi Pak.
Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk digandrung di roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Ini iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini wong rezeki kok. Rezeki kok. Iya, ora apa-apa. Bawa. Yen pos rina nyapa lo malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah teteke ki ngene sing tak adepi ki kaya ngene ndol aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah Pak mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah hingga ratri lan Kang Mas apa wong ning layar kae iya gambare kita berdua bener awakku lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedaki sakene kene kabeh diwedaki ora rata aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih nyapa ya kok iso mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Tapi aku seneng lek pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Asine. Wah, makasih. Leng ganteng sawang. Luwih ganteng lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek ganteng nek ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Sak kecekele Pak sak entuke. Iya, barang larang iki kok. Wis jan kaya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Nah, kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nek ngomah tak tutup pintune. Turu ngono tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ki ya kok tutup no. Nah, kok tutup? Tak tutup apa ke blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku cahayu. Kakak dulu ayo sing kuat diteke ayo tak usahake nduk disawang wong akeh ayo sini anu do mulya apa to nangke iya cek kurang buri ayo aja ngono ngisi-ngisi wong lanang teteke niken sekrupe kendo sekrupi apa baut dok entah ngadek kok kan aku kadang kowewe wis ngono peten aja ceblok pokok aja ceblok piye wong iki engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok kowe ngadek kok kadung PW diomongi kadung penak ngene aku ya kesel anu golek kanca yoga sing babak karo kowe nduk ya enggak mau aku lah beda umur kok Pak lah iya to niken baru belasan tahun ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok oke piye carane piye cangkemmu maksude ngopeni para pesinden lho carane piye ya kuwi mau nek ngene aku ra kuat carane piye Pak sikil loro no sikil maksudnya piye Pak sikil loro sikil loro kayang no Pak ngene ora ngono kuwi iki mau lah sikil sisi ora kuat yo sikil loro oh ya nduk sikil loro nyoh ya
Aduh piye aku manut bapak to. Oh, sikil loro. Nggih bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah, lho, ndak gitu. Iki sing duduk bokongnya diangkat, bokongnya diangkat. Nah, lho, ini sing duduk, sing duduk. Iya. Ah, ini malah romantis. Romantis. Ada itu suasana koyok neng taman ngono Nih, kae, iya. Pak. Bayangke iki koyok neng taman terus iki nggon lincak, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, empuk. Ya, Empuk. kowe penak aku ngampet. Bapak kan aku kan oga sajam. Lha iki tenan Nduk sing mbok lungguhi geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum tekan ndi? Iso teko kene iki cenut-cenut. Ndasku iso cenut-cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Jamu. Sliramu. Eple. Bariki suntik. Aku sehat kok, Nduk. Aku ora perlu suntik. Jajam aku nih. Aku telaten minum bio moringa. Tanan liya daresnani lahir Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Eh. Matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Amin. Anu Mas Garing. Ndawuh Pak. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi menggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Niku putra Saya duduk Bayu. sambil melangkah kaki, melihat dengan asik.
sugeng dalu Pak Bayu yo gantenge. Ade. Pak Bayu sik. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah, sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jangan iso-iso ning lakoni yo. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Wong kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ampun. Elah. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Pandungane penting sehat, Mas. Pokoknya Amin. yang penting Pasti, sampai Pak. sehat, awet gagah, awet ngomong anak putu, Amin. awet Tuh wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Lah, Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah kedua. Saking Mbah Lurah putih. Sadare kula. Kula lagu napa monggo. wis. Waduh. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kalih Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Lah niki tapi di Lurah ngetep, lurah Bejoho, komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Iki lagi siji kula. Berarti saya kurang 99.000. nah. Dulur mawon. Nang sewu damel Mbah Lurah ngetrep kalih Bejoho. Mbah nuwun sewu, Mbah. Mbah Bejoho, Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo to? Guys, wis entek apa-apane ya ngono. Wong dino. Entek sak suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbak Teguhan anu napa? Ah, niki, Mbak. Lah niki Bang Bedo kali banget Banget. Elak. Mbah Kuansen pun Sugeng mantu. dalu, Pak. Kedalu. Jadi, Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, malah. Sungkem kula, Bapak. Niki penggemar-pengemare Dik Niken. Iya. Oke. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu lho. Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Anjir. Menika Pak Demang pundi nggih batik Ah, nang Bedoho. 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 Lajeng menika Pak Demang Ngetrap. Bang Rekso desa ngetrep niki. Oh, Oh, nggih. Nika tasih kuat teman-teman Mas Gareng. Oh, ngoten. Boten Nggih. diunggahne sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantor juga 3 banyak. niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Bang Ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biye sing Mbah Rekso kesan mboten kualat Nggih. niki. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah, napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. mawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Nggih. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah, nopone sing kandel, Pak? Lah. Nggih niki lho. Heeh. Nggih. Ngersake lagu napa? Nah. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, lestari nggih. Oke, lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- arsene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab ana mboten apal mboten mika kitab. Nggih. Oh, ngrepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Mbak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Kita Lestari.
riyen syutinge ketutupan nggih. Tengandap mawon, Mboten tengandap mawon. minggah panggung malah mboten napa-napa nggih. Luar biasa. Nggih nggih. Pacarku lho kuwi ki. Iya, engko Pantesan yen mau nek kono teko nek Mbak Niki enten pundi, Mas? Lah. Kalau aku. teko ken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. nyuwun sigar, Pak. Oh, nggih, DP riyen nggih, Pak. DP riyen. Ngerti ya nek gue. Piye to iki? Sik. Tembunge niki kan piye, Mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP riyen. Nggih separuh sik, mungkin malih nggih, Pak. Mengko lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, jenengan dereng malah wis nyanyi. Iya to iki kek. Piye? Hah? Kayak demangku Hah? kan demangmu sangu lah demangku sangu apa ora iki Hah? Pak, sampun lho, Pak, mboten usah. Napa to koe? Dan jenengan pun Lah kok sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Sing malah sak dilunasi wi ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Kiris iso to kiris. Kiris. Nah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki demang sitok iki? Ayo, Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa, Pak? Ayo, manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Jenengan apa, Pak? Derek. Ya, derek. Oke. Sigar, sigar. Oke, Temonjo. Sigar to, yuk.
saling Terima kasih. Wah, tepuk Nggih, tangan. matur sembah nuwun. dilunasi tenan nggih. Nggih. Oh, nggih nggih Pak kula Jane wis ora harus. lali lho Pak. Nah, Wis nglali ya to. Oh, mboten napa jenengan elekne ya. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin, Amin. Amin. Nggih, matur sembah Iya, nuwun sembah Pak. nuwun. Sih. nah, Pak Bayu terima kasih. terima kasih matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para demang anjing. Wah. Kula sing matur sembah nuwun. Terima Nggih, kasih, matur Pak suwun, Bayu. Pak Dong, anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? sinten? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Alhamdulillah. Nggih. Sungkem bekti kula, Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solopel. Saestu niki mboten napa enten pamundutan napa? Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Nggih, khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus Sik. kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Iya. Pakurmatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya. Lang apa tuh? Hah? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, langgam ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni tak kamu kaya ngenteni
permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo Kapolres Solovel nggih. Nggih. Nggih, Kapolres Solovel nggih. Oh, Nggih, ya. sih, Oke, sih, nggih. sih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampai sama, Cok. Ya. Solovel, Cok. Tepuk tangan, Cok. Nggih, matur nuwun Kang Mas. Nggih, sawerane dereng wae. Iya to, wong. Oh, kok Wis kesel-kesel ngomel kok malah sawerane dereng. Di saweran. Kersa rawuh nunggu niki malah kanugrahan matur Kanugrahan. nuwun. Nggih. Nggih, matur nuwun. Asline niki wau sing ken solo sepele aku. Oh ngono.